Bodoh cek daya lem Kali pasang kali sikap dan nyamruaeng Sardola musai tak sopo Yang kue sardola aku tak sopo lem Kalau kali-kali kau senyanti kue maci makan yang bisa pengen tahuan jelewet Nyamang selesai sayang pada mati iblis Ya pakai dewi aku jadi iseng arep ngomong kaya ngene iki aku iseng wis suwi banget ora tau nyekel duit hai iya aku disepelekake karo buto aman aku oh galean dianggap aku wedi, dianggap aku asor ning aku ora le, ora bakal mundur sak sangkahne yen kowe wani maju delok sumbarmu kaya mangkono weh ora dikrek rambutku sing dilek Bayande Otterati Blapak Yamorto Atom Toso Oi Motiar boy Bokku ya kamu gue Ojo aku sos isu bokku nonton aduh iyo bola tendang mayat dan pusat jatuh cendek nek bisa ngelakul gunung iwan dilaka kalau porok bonsol sing anti sundali kata iso ayo Bece setelah jatuh dulu cendek nek ngorok bakal mundur orang bakal dikrek usah cukup ngamuk jadamu kurang bolu nyuruh kurang bolu pedatiyo yang mau kowe setelah jatuh joko alasan akulan kowe tutuh no katik dalu ono papan aku ono kowe sekian hati bangke Getio cuy sangat patih PC rusuhnya ayo rusuh ayo sangat jatuh bentuk alasan apa kali libur wali le yuk pengalari hari bisa sekti katik kaya nih Odo Suboko Wilotomo Sekti Jayeng Malukwan Boya Hai Waduh ya iya nyong tak kayak orang Padeh kalau no yuto
dina iki aku ora bakal melu kowe ngetutne kowe neng ndi aku ora bakal ngetut. Kowe ora ngetutne kok aku. Kowe apa ngetutne sapa? Aku arep ngetutne bos sih. Dadi ora bloro malah kelas ini. Ora bloro. Jane. Dina iki kowe apa bos sing dadi layakane iki. Ya. Aku ora sumpah nih. Ya mau ngomong. Ini anak budak ratu kok. Cocok. Aku ya isi tadi. Cocok. Cocok guys. Patih. Terakhir sing hati-hati. Kena tanganku gumlundung siramu. Iya, ojo meneh tangan gulung jaga kulon ini. Tapi mau biar. Ayo, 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 ayo.
Putra